Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinten nggih? Kula Pak, Tara. Ayo, Nduk. Mlebu, lungguh kene, Nduk. Ana apa, Nduk? Pareng matur nggih, Pak. Ya. Kula dereng gadah buku basa Jawa, Pak. Menawi kula ngambil bukunipun Bapak, angsal mboten. Iya, Nduk. Oleh. Ning tolong dina wae ya, Nduk. Dina Minggu sore njaluk tulung bukune dibalekno Bapak ya. Nggih, Pak, matur suwun. Iki bukune, Nduk. Tulung disinaoni ya, Nduk. Nggih, Pak. Sasampunipun kula pamit nggih, Pak. Iya, sing hati-hati ya. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Nduk. Lah kok esuk-esuk wis budal ki arep menyang endi to, Nduk? Oh iya. Ya wis, hati-hati kana ya. Pak, kula balik budal sekolah nggih. Lah kok gasi 6 to, Nduk? Biasane budale jam 6:30. Oh, kula enten jadwal piket teng kelas, Pak. Dados mlebete lagi gasik. Oh, ngono. Ya wis, hati-hati ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kula dereng gadah buku basa Jawa, Pak. Napa kula angsal nyuwun arta kangge tumbas buku, Pak? Bukune regane ki piro, Nduk? 3.000, Pak. 30.000. Kayane bapak ono. Nah, iki. Bapak ono duit 50.000. 30.000 kok nggo tuku buku. Turahe kok tabung ya. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, aja lali bukune disinau ya. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Kula nuwun. Monggo. Ana apa, Nduk? Kula badhe tanggulek, Pak. Takon apa ki, Nduk? Daleme Pak Duku pundi nggih? Lah, ana perlu apa? Takon daleme Pak Duko. Niki kula didhawuhi Ibu ngaturaken kuwe teng daleme Pak Duku. Oh, ngono. Iki ya, Nduk, daleme Pak Duko. Mengko dalan ngarep kuwi lurus terus sebelah kiri ana lapangan badminton ya. Nah, samping lapangan badminton ana omah telu. Omahe Pak Duko kuwi sing tengah sing paling gede, cete warna putih. Tingkat ya omahe ya. Ngono ya, Nduk ya. Ngerti, Nduk? Nggih, Pak. Ya. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, pada-pada. Pareng nggih, Pak. Ya, hati-hati ya, Nduk ya. Nggih, Pak.